Yo. Tuku ing nembone mandiane samudra belasane wong juta ngrusak pokokan ragan dari para putra asung dawa sakono jali akak budaya
tepuk tangan ayo biar tambah semangat, biar tambah semangat rekan kita. Yo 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 yo. Ngono nak ditinggal bengak-bengak. Ya atur salto. Ayo Pak, gulung. Halo, kuwi nak satu kon kasur. testing. Ya ora. Ini, Pak. Kancane powe nak. Dul. Lah sampean mbak ketaklik arek cilik kalah. Gulungnya Pak Dek. Makakno kancane nek salto dibasi. Dicontoni nek. Ayo. Tepuk tangannya bapak-bapak ibu-ibu. Tak wasit pertama pena. Lah kok sudah dua lah. Lah kan dul. Hei. Lah satu. Pena pertama dul. Lah kok kedua lah kan dul. Ora, magare refleks. Ngomong payu kan refleks. Oh ngono. Oh gak muni. Ojo. Lah terus. Ah dicontoni sing apik. Iki ben iso. Yo, Bobo.
Ngelek, lo kacane diteni satu, kedangnya sampai delomos. Lho kan ngesap kelek iki lho. Lho wis tak omongi satu gedean diruki bae ben iso. Aduh loro blok. Ayo Kang, nah, delok sik. Bae kok baru no. Pukul. Iki lho. Delok iki diwasi, aja tangane ngene koyo amin-amin ae lah kok. Didelok diwasi, dipendelengi. Ayo pukul. Stop. Ini. Delok kancane iki satu sampai beliso. Iki bae kan wis tuwa. Lah, iki mama saya yo ngono masak kecil kurang bahagia lah. Iki kan wis tuwa. Kak. Kan jenengan kaya wis leren. Lah iku malah melok gae. Apa, Mbak? Seneng-seneng apa, Mbak? Oh iya. 100. Sana nggih. Nomor setunggal nggih, Mbak. 1. Nyos. Ya. Ayo, masih. Tonton Mas. Anak apa? Anak toyong. Toyong lho apa? Toyong. Aku kuwi yo pupune seni. Bae yo pakare. Wana yo pengen diadun. Yo pupune hadron. Lalu nek joget awakmu kaya nek sak titike ya lho. Hancur kayak ora. Lah sampeyan iki jero kamu. Aduh, geger. Loh, lah jenengan kan ya? Gajah, ngono. Lah jenengan Ini malike ngguri. Ora kok kowe balik. pojok tak ndolo apa kula. Jangan kamu gak kuat, biar aku saja. Jangan pagi-pagi, Mbak.
Ojo bae, ojo melo. Menara Seribu. Atraksi salto Menara Seribu. Budoyo Isor atos yo tepuk tangan yo hati-hati Isor pinggirnya awas sukses patut diacungi jempol iya satu kali lagi sopret kepong kendang reok ketipong imbal punang loro tur srendrong sopret belong jarang kepang nyuklang merai macan mangap megap gunjakan nongkario kiprah pucung srendro gamelane reok kelan budaya simpang Maria lapangan Pancasila sembarang komandan pranyata serba guna swasana rame sejak Jawa Tengah wis jero kutha tekan desa desa saben dina penoyo simpang lima kutha upacara keperluan umum simpang lima ya ing kutha Semarang guru-guru mati kriyo mati ati kono doyo Ayo, orang mati. Kabaru kata singo kukangan berbeda dan doyo menambah pasukan di batas doyo. Membangun pun singo Prabu Singo. Lalu gerak
Poso lan Kadipaten Lodoyo. Kumandang
jroning praja katingal saking katebian sidik pamodal mudal wujude hukum ana piye ayo yo auto saya Keburuan berkorupsi, kajian besar berbentuk kawasan rohani pada masati. Waktu belokan di badan lowong dayo. Ana yang digandang kawasan sidik pangkutal kudal wujudnya keriwul sedo menangkut senopati ini kadimaten loyo senajan wujudnya kan ariwak do nanging kantek daya di awal tapi toyo jadi kinuan Prabu Sino Barok jadi ayo nanti kadimaten loyo yo lagi wono loyo
kosan kompek lorong ingkang pati janji-janji kowe sumangsa
Thank